Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلنا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون
ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عهدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلنا الآية. Ayat meniko Gusti Allah dawuin jeng Nabi. Jeng Nabi kadawuan damel umpamaan dateng poro umat
ngenani situasi urip ning donya. Supaya para umate benah lan paham. Tiang urip ning donya. Mulai alit bayi ora iso apa-apa. Lemes ngubah awak wae ra iso. Kena angin sembripit suwe-suwe iso ubah. Suwe-suwe iso mengkurep, guling-guling. Suwe-suwe iso linggih, andan-andan ngadeg, mlaku, mlayu, nganti mencolot macam-macam. Engko nek wis tuwa, balik lemes, dingkluk, ngadek wis rasa-rasa, sane linggih, linggih rasa-rasa, leleh-leleh, lemes. Terus garing aking kapundhut. Niku ling gambarake padha karo taneman-taneman. Lah manusa nek ndelok taneman-taneman tanah kering, ketiban udan, terus subur ijo royo-royo, suwe-suwe garing, keterak angin, kabur. Manusa nggih ngoten niku urip. Nah, niki dicontohake Kanjeng Nabi sing didhawuhi Gusti Allah. Wadrib lan gawe sira Muhammad sing didhawuhi jeneng Nabi. Lahum kanggo umatmu. Masalah hayatid dunya ing perumpamaan urip nang donya. Uripe ning donya iki gawe perumpamaan. Kamain ing kaya dening banyu. Niki nek cara wong ngaji ilmu nahwu wadrib niki maknane sayir gawe yo. Duweni maf'ul bih loro, masalah hayatid dunya maf'ul bih pertama kamain kape niki kap ismiyah. Kap huruf jer nenging ganteni lafal masal. Dadi masalah main. Darani maf'ul sani ing perumpamaaning banyu. Anzalnahu kang wis nurunake ingsun Allahu ing banyu minas samai saking langit. Saking langit. Rene wis biasa manusa nek ngomong. Banyu kok ndi? Kok langit. Nek sampan pelajari, sampan teliti sing temenanan. Banyu niku banyu dan digawa mega mendung mestine. Tapi rene manusa biasa anggar ngerti dhuwur langit. Ditirutna Gusti Allah. Banyu kok langit. Ane jenengan kepengin neliteni para jamaah haji niku sok-sok nekseni. Nek nuju pesawat niku pas ana mega mendung pesawat mboten wantun nabrak mega, sebab megane nggawa banyu dan sing digawa mega iku mau cek kempel kaya es. Dadi nek pesawat nabrak bisa go terganggu rusak. Iku carane. Lha kok ngerti carane? Mergo kula nekseni nalika niku. Pesawate ora wani nok ngisoran. Nok ngisore mega mendung sing tebel gak wani. Terus pesawat munggah sak ndure mega mendung. Niku nek teng inggil niku nek jendelane dibuka sakit ketingal. Katok potong dedet ngoten.
pesawat munggah. Gue nek terganggu krekel-krekel-krekel, kapten kapal, kapten pesawat, terus ngumumake lewat mic loudspeaker kepada para penumpang, kami harap memohon kepada Allah karena cuaca buruk. Kondungo. Habis kebiasaannya manusia ku angger susah ya ngono eling karo Gusti Allah angger susah niku eling. Terus dondungo saisa-isane sing ndungo. Engko nek wis ngliwati cuaca alhamdulillah kita sudah lewat melewati cuaca yang bagus. Nah, terus bersyukurlah. Nah, terus alhamdulillah. Jadi digawa mego banyu digawa mego. Nah, rene mego ini nak dhuwur Al-Qur'an nirutno manusa nek ngomong. Jadi Qur'an itu terus terang ngakalam ngibarat. Kalam ngibarat ku piye? Kalam ibarat iku omongan ngikuti sing nampa. Niku namanya kalam ibarat. Lene sing nampa manusa biasane nek ngerti dhuwur langit. Nganti ranjam iku nek diweki anu lingarane langitan. Dhuwur ranjam lingarane langitan. Ya. Niki di minas samai saking langit ya wis ngono wae banyu kok langit fakhtalato mongko campur bihi kelawan banyu opo nabatul ardi tetukulan-tetukulan sing nak dhuwur bumi campur barang wis medun banyune terus campur karo tetukulan. Piye tegese tanah sing asale tandus ya, garing barang kesiram udan udan campur ring ini tetukulan sing nok dunia bumi lan iki endahe lah tetukulan sing nok bumi ku apa wis macem-macem sampean ngitung ngono wis kesel ya. Mengko nek wis campur banyu urip ana suket ya urip, pari ya urip, jagung ya urip ngoten. Iki. Engko nek wis ijo royo-royo nisbat pari metu. Nalika metu ijo cilik kenceng. Nganti dhuwur-dhuwur, mengko nek wis metu wijine. Ya, mentiung. Mentiung, kuning. Badane dipaneni wis dipaneni terus piye fa asbaha mongko dadi apa tetukulan hasiman bali garing kuning-kuning nyongklat nek wis kaya ngono tadruhuriyah kang ngocar ngacirke hu ing hasiman tan tumbuhan sing wis garing ngocar-ngacir, sing ngocar-ngacir ar-riyahu apa pira-pira angin hilang tandunya ini ngoten iku asale bagus-bagus ijo-ijo itu sese garing garing terus nanti kocar-kacir manusia yang ngono padha wae rusa nganti akhire nggih lemes dhewe nelu. Nek wis ngono iku golek obat apa sampean? Ditantang karo Gusti Allah. Manusa nek wis ditantang Gusti Allah kelakep. Nangone surat Al-Qiyamah juz 29. Sampeyan nek ngadepi wong nemen. Malaikat Azrail wis siap jabut Gusti Allah nantang waqila man rok sapa manusa sing jago nyuwuk tekano nek sing nantang Gusti Allah sing jago nyuwuk kemaki mati malah ora ana
wong nglawan Gusti Allah menang kulo ora ono. Mampus pasti pasti. Iki awalane Kanjeng Nabi ngendika. Isnani yu'ajjiluhumallahu uqubatahuma fid dunya. Al-baghyu wa uququl walidain. Wong loro pasti ditumpes Allah nak donya. Wong loro pasti ditumpes Allah nak donya. Siapa iku? Perkara loro sing dadi sebabe wong ditumpes, siji al-baghyu. Al-baghyu, lacut wani karo Gusti Allah. Pasti tumpes, pasti. Nomor loro wa'uku kul walidin, wani karo bapak ibu, tumpes. Mulane ampun wantun-wantun tiang sepuh, senajan sampean pangkate dhuwur sugih pisan legane ati, nek wani karo bapak ibu pasti tumpes, pasti. Kali bapak ibu sing semblire nggih, ampun wani-wani. Luweh-luweh nek bapak wis pikun. Wah niki bapak ibu wis pikun iki lek nglayani kudu sing tenanan. Ya. Ngene Quran mawon. Apa maneh bapak ibu sing agamane Islam. Bapak ibu sing agamane ora Islam wae wajib dihormati nek donya. Dalile wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Al ayah. Nek wong tuwa loromu maksa-maksa seliramu kon nindakake kemusyrikan, aja mbok ikuti. Perintahe kon kafir, aja mbok ikuti. Tapi wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, kuwe wajib ngrekso lan nglayani bapak ibu sak jero de urip nok donya ma'rufa kelawan sing bagus. Iki wajib. Niku wong manuk wong tuwa sing kafir, apa maneh wong tuwa sing Islam. Niki. Dadi dengar tembang tuwa anti wa'uku kul walidain iki hadis. Niku ora hadis, Quran sering. Ayat-ayat Quran niku angger badane masalah pengabdian dateng Allah pasti diiringi birrul walidain. Wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Malah dijejerke. Ana niku hadis. Allah mutusake dawuhi sira para manusa supaya nyembah ring Allah aja nyembah liyane karo wong tuwa sing apik. Jejer niku. Dadi bakti karo wong tuwa loro penting banget nganti dawuh perintah dijejerke badane pengabdian ring Allah. Iki penting banget. Bangsul dateng ayat situasi donya kaya ngono iku. Amalane carane tiyang supaya cepet makrifat cara ahli tasawuf lingarane wusul. Wusul, wusul niku sampun tekan dumugi tingkatan sing mantep istilahe wusul. Sampean angger ningali tumbuh-tumbuhan pari wit-witan sing model-model. Ayat niki praktekno, pragakno. Ya tumbuh-tumbuhan api ngono bakale kok ludes. Sapa sing gawe ijo royo-royone godhong-godhong? Sapa sing ludesake? Langsung atine dipasang. Mesti Gusti Allah. Niki makrifat. Dadi sing iso gawe sembarang kalir model-model Allah. Iki namine makrifat. Niku sampean latih
sampan latih. Jadi setiap saat sampan selalu emut dateng Gusti Allah. Niki sing diarani wadzkurullaha katsira. Eling selalu eling. Wa kana Allahu ala kulli syai'in muqtadira lan ana sapa Allah ing atase sekehe perkara muqtadira iku zat kang kuwasa. Allah kuwasa gawe model-model. Lha wis kanggone manusa khususe. Nah, niki ditarget dening jeneng Nabi. Umur kita niki pun ditarget, wis dibatesi. Qur'ane sih cukup likul li ummatin ajal. Manusa ana waktune, ngono tok. Lah Kanjeng Nabi wis narjet. A'maru ummati ma baina sittin ila sab'in. Rata-rata. Umure umatku antara umur sewidak tekan 70. Niki rata-rata. Pukul rata. Ini ana sing munggah apa 70 kena dihitung. Sing mati sak durunge swidak ya rada iso diitung. Niki nek mahami aja nganti lucu alah aku durung swidak ae aja ngono mboten. Umur niki mboten saged ditemtokake lan kita kabeh niki wis melok arisan mati. Wis dicateti karo malaikat melu arisan. Sing mah ya dicatet iku. Dicatet melu arisan kabeh. Cuma bedane nek arisan mati niku biasane royokan keri. Nek arisan duit royokan dikek ngono mawon. Royokan duit arisan bisa diatur, eling ngatur. Jane tiba keri, aku njaluk dikek. Engko anggar setuju arisane aku sing dikek kowe tak wae dit jemene. Ya wis ngono lah kenging mati iki anu ya kowe sing dikek ya ora ono ngono kok malaikate moh malaikat moh sing dikek ya kowe tadi ya arisan nah malane mati ya mati wis kadung wani urip kudu wani mati nek ra wani mati aja urip wis kadung urip ya kudu wali mati. Niki namanya rumus. Angger wali mati urip kudu wali mati. Nek moh mati aja urip. Wis kadung urip ya kudu gelem mati. Jenajan mati ya mati berusaha supaya bisa husnul khotimah. Lho ngeten niki ba'dul fudala. Ulama sing weluk-weluk gawe syair. Waladatka ummuka ya bena adama bakiya wan nasu khawlaka yadhaku nasururo ajahat li nafsika antakuna idha bakau fi hali mautika dhahikan masruro. Waladatka ummuka ya bena adama bakia. Hei anak Adam. Eling. Nalika ibumu nglahir ke seriramu ku kue nangis. Wannasu haulaka yadhakuna sururo. Masyarakat tonggo kanan kiri donili ikwe nangis. Wong-wong dongguyu. Ini ada bayi lahir nangis tonggo-tonggo teparo ana bayi nangis guyu iki dadi sing bayine nangis sing tilik guyu kula nate ditakoni apa sebabe bayi nek lahir kok nangis kula jawab mergo nek guyu medene caca ana bayi lahir guyu payah. Kowe mau nak pojok ndi mau mrene ibune sing ditakoki niki. Mulane nek bayi sing nangis mantas. Atau bayi lahir meneng payah. Undangno dokter. Napa bayine kok ora iso nangis babi apa? Mesti ngoten. Mulane bayi sing pantas nangis.
Lah sebab apa? Sebab bayi. Anak sing nangis wong tua. Ayah. Oh, ana carane. Lah wong sing teko do guyu. Mergo sing nangis bayi. Dadak sing nangis wong tua ndung pampan teko guyu. Wah, payah niki. Ya, niliki wong tua, wong tuane nangis. Terus sampean tilik guyu, payah niku. Malah kudu melu nangis. Nah, terus dipesen. Wajahat li nafsika antakuna idza bakau fi khawali mautika yadhakuna surura. Saiki diwale. Wajahat li nafsika antakuna idza bakau meso. Nek nuju kue ditilii manusia masyarakat tonggo kanan kiri tilik do nangis fi khali mautika naliko siliramu mati. Kue dadi dhahikan masrura, kue guyu sing bunga. Dadi besok nek kue mati masyarakat keliling do nilii do nangis, kue guyu wo. Ganti piye tegese? Tegese usahakan supaya husnul khotimah. Wong mati ini nek husnul khotimah ku guyu. Malahnya ana tanda-tanda. Anu juneman terus kacabut anu. Iku ana mesem no. Kada mesem. Kayak bunga. Niku soalnya napa? Tiang pejah niku sak derenge meh pejah niku diduduhi panggonane. Wong Islam diduduhi swargane, wong kafir diduduhi nerakane. Niku arep mati. Mulane mesem. Kadang-kadang sampan tenggane niku lesik nyawa, ora konangan. Sangke bagusene. Apa sebabe? Larane pati wis ora dirasake sebab katok swarga. Padha kate wong nganten anyar niku lho. Lagi ape dijul apa dipethokno guyu wae ngono wis lali sembarang niku. Dijak ngomong wis ora mikir, ora mikir. Ya kepengen enggal kepethok ngono mawon niku. Iki manten anyar. Mulane nek ana manten anyar sing ngiring-ngiring kok aja meli toto-toto ramene ra mekakat. Nah, manten anyar kon ngenteni sing ngiring-ngiring ku lucu niku. Sake. Sake mantene. Sing ngiring aja melu toto-toto. Engko nek sing kebeneran mantene ora pati apik. Sake niku. Lho ngono. Ya. Nggih, mulane sing dadi manten sing ditoto wae dikembang. Lah ono cara ngiring-ngiring malah melu kanggo kembang. Wah, ben darani ngantene ndek ngono ku. Niku mboten kenging niku. Mboten kenging. Ya. Dan dia sakit karo manten kisarannya jadi kesusunan kalau orang mati gak ngono. Nah ini ini berusaha husnul khotimah ini wangsul jelas al malu wal banuna zinatul hayatid dunya al malu tawi bondo wal banuna lan poro anak-anak lanang iku zinatul hayati dunia hiasan urip ning dunya. Jadi urip ning dunya ku ono hiasane, paes-paesane. Paes-paesane urip nang dunya niku bondo anak lanang. Iki sing dadi kebanggaane manungsa urip. Mboten wong wedok mboten. Lah wis sing diarani bondo ku apa? Hiasan ku piye? Nah niki sing perlu dipelajari. Bondo emas, celoko, kendaraan, ya, jaran, lebu, sapi, wedhus, unta, tanaman, sekehe tanaman tanduran. Niki namanya bondo. Mulane kadang-kadang kanca-kanca anu do lucu. Kowe kok ora haji kene, ora ndek duit lho. Oh kok duit ngono. Wong haji ora padu ndek duit. Wis pundi? Dalile ning Quran niku walillahi 'alan nasi hijjul baiti manis tato a ilaisa bila. Surat Ali Imran juz 4.
sing kewajiban haji wong sing wis mampu dalane Al-Qur'ane. Lah Kanjeng Nabi ngendika al istita'ah azzat war rahilah, sing diarani mampu ana sangune, ora kok ana duwite dak, ana sangune, ana kendaraane, iki mampu. Kendaraan jelas ana, pesawat siap, mobil siap. Sing tinggal sangu. Niki lho sing kurang do dipahami, sing diarani sangu ku duit, keliru niku. Dadi upamane ana wong duwe sawah sak hektar, ngono ku wis mampu. Mampu kena tinggal sangu. Kena carane pe didol. Iki nek ana do lucu-lucu niku. Ha didol pirang-pirang kotak ngono ra. Iki soal regane sawah aku ora ngerti, nggih mumpanya ora tau ngerti sawah ya. Kok didol sing iso kanggo ongkos haji mau pirang kotak. Oh niki carane didol. Engko tinggal lunga ngaten. Nek ana ana sing lucune aku ora nyekel dhuwit ya. Pancen dirite mbok tok kok sakre kok lucu ora nyekel dhuwit. Teng ngriki niki sing carane. Besok dituntut niku, dituntut. Nah di omah loro iki. Niku didol sing siji nggo lunga haji. Kadang-kadang ora gelem haji mobile 29 ngono kuwi ya Allah. Aku ora di duit. Mobil kendaraan dudu duit niku keliru. Mobil almalu bondo. Nah, iki kula liwat pengajian kula tegasake. Lah nek kedarung wonten tiyang sing kapundhut niki kula mulang dados mangke diperagakake. Mboten usah moyoki tiyang sanes. Awake dhewe-dhewe niki digrayangi dhewe wis cocok karo tuntunan tah durung ngoten. Ana wong mati durung kaji. Pelajari kira-kira nalika ndekne mati iki tau duwe kemampuan apa ora. Kemampuan sing kanggo lunga haji. Nek nate bandane tinggalan aja diwaris dikit. Pundut sebagian kanggo amanat haji. Amanat haji biasane seprapat ongkos haji. Kula kok ngerti kula mbon nate dititipi kon amanat haji niku kira-kira seprapat. Pengertian seprapat upamane ongkos haji sing ONH mboten sing plus. Niku 20 juta seprapate kira-kira 5 juta. Tapi tenggerika biasanya nyang-nyangan, tapi munggah medune kira-kira seprapat. Pundut terus amanatake haji. Acarane pe mangke gampang takon karo wong sing pengalaman. Iki carane. Wangsul dateng sebutan almalu bondo. Bondo niku mboten duit. Perhiasan wong wedok-wedok niku namanya bondo. Ora nyekel duit gelang iku mulai pegelangan nganti tuk sikut niku. Wajib didol niku. Dinggo lunga haji. Niki mangke sampean nek gadah sederek sik dikandhani. Mboten usah sing padha ngaji lho, kowe iku lho wis haji. Ya lah kowe lek kowe haji-haji wingu, mangke jengguk-jengguan ngene mboten usah dikoreksi dhewe-dhewe ngoten mawon. Wal banuna lan anak-anak lanang iki dadi hiasan pancen. Hiasane tiyang diparingi putra anu jago apa babon? Jago ring, ngono ku bidang jago ring. Ana ne lanang ta wedok? Wedok. Ya winding klo niku. Ora ana wedok gak ana niku ngoten. Niki wal banuna. Dadi sing dadi hiasan kebanggaan iku nek anak lanang. Nek anak wedok ora dadi kebanggaan. Ah nek sampean tilik, ah nek ampun keliru. Wong tilik niku sing bungahno jaler apa mesti kakung alhamdulillah. Ya bejo sampean niku. Jaler apa mesti estri. Oh, estri mangke malah gadah mantu nggih jaler ngono. Carane ngono.
aja estri sobek kowe. Wah, payah. Payah, payah. Niki nyalahi tuntunane Kanjeng Nabi. Tuntunane Kanjeng Nabi mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wong mukmin sing percaya Allah lan dina kiamat nek ngomong sing apik, dak iso ngomong apik, meneng anaknya apa wedok sobek kanjen. Nah lu malah lucu. Iki pancen dina renteng, anggere nang wedok iki. Ana nang sing barang lanang kabeh. Iki musim lanang, ayo cepet. Ngono. Barang dicepetno wedok. Lah kecepetan iku. Ngono. Payah ne. Insyaallah. Ya. Jadi harapan lagi hiasan nongone hidup nongone donya. Mulane nek ana wong medho ayo niku sing diingeti ku lemari ne anu apik wah. Wong sugih iki. Ngoten niku. Ngene ali ketah. Kere. Wah. Niki zinatul hayatid dunya niki ya. Wes diterangna kaya ngono donya ku ngono iku. Lha ngeten iki maksude Gusti Allah nyolok-nyolokake dateng kula jenengan. Kula jenengan dicolok-colokno. Iki lho donya ku lho ngono iku. Apa maneh? Badane donya kaya ngono wal baqiyatus shalihatu utawi al baqiyatus shalihah. Iki istilah baqiyatus shalihah. Khairun iku luwe bagus inda rabbika ono ngarsane pengiranmu apane sawaban ganjarane wa khairun lan luwe bagus amalan apane harepane barang sing iso diharapke ganjaran sing memuaske iku al-baqiyatus sholihat. Ngono. Da baqiyatus sholihat ki opo? Iki mufasir macem-macem. Ana sing nerangake al-baqiyatus sholihat iku maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ana sing nambahi ditambah la haula wala quwata illa billah. Ana sing ngendika maksude baqiyatus sholihat yaiku salat gangsal wekdal, duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Ana sing muni maneh al-baqiyatus sholihat arkanul islami, macam-macam tafsir. Lah, di antara yang muktamad baqiyatus sholihat ku maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ana sing ditambah la haula wala quwata illa billah. Sebab napa? Ganjarane gede banget. Saking gedene ganjaran. Nek ana ten ganjaran apa? Swarga ngoten nggih, ganjaran swarga. Ganjaran ku swarga. Saking pentinge nganti nalika Nabi Isra Mi'raj. Nabi Ibrahim sempat mapak njing Nabi. Adik iki sepatus ngerti Nabi niku sik urip. Cuma uripe nabi-nabi niku ora kaya urip nang donya. Dalile al-anbiya ahya'un fi quburihim yusalluna. Rawahul Baihaqi. Para nabi teng alam barzah, teng alam kubur iku do urip salat. Dadi nyawane dibalekke ning ngene jasade. Cuma uripe ora urip kaya nak dunia alam barzah. Iki nek nabi. Lah nek wong sing bagus-bagus sing berjuang li ila kalimata urip tapi nyawane. Dalile teng Quran. Mulane perlu kula aturake. Surat Ali Imran juz 4. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Muhammad, engkau jangan mengira bahwa para pejuang agama Islam, menegakkan agama Islam, jangan engkau kira mereka mati yang sesungguhnya mati. Quran ini. Nganti nganggo tauqid. Wala tahsabanna. Ojo mbok kira Muhammad. Alladzina kutilu fi sabilillahi. Wong sing mati merjuangake agamane Allah. Sing darani merjuangake agamane Allah niku mboten mesti sing nggawa bedil niku mboten. Malah kadang-kadang nggawa bedil, bedil bajing. Niku terus terang mawon. Jadi berjuang mboten mesti nggawa bedil.
piye bisane masyarakat iki Islame kuat iki. Diwei pengertian, diwei mauidzah. Niki termasuk pejuang niki. Aja mbok kira amwata mati tenan aja. Bal ahyaun. Quran niki mboten hadis. Ning dheweke kabeh iki do urip indarapi mirzaku nampa rezeki saking pangeran. Acarane piye wallahu alam mong kita durung tutuk kono ya ora ngerti. Niki carane teng Quran. Mulane Nabi Ibrahim isih urip, tapi urip nang alam barzah kepatok jeneng Nabi Muhammad dalam mangko nek bali ring donya aku pesen umatmu kon ngakeh-ngakehake tanduran swarga. Kanjeng Nabi tertarik banget. Tanduran swarga niku napa Nabi Ibrahim? Yaiku maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Iki tanduran swarga. Dadi pe maca sepisan padha karo nanem sepisan. Ku maca ping pindho, nanem ping pindho. Lah niki nek sampean le maca subhanallah nganti ping 100 bendina. Tanemane nek kono pira nek sampean umure nganti 100. Niki. Nah niki taneman. Lah sing la haula la haula wala quwata illa billah kanjun min kunuzil jannah. Padha karo gawe gedung. Dadi maca la haula wala quwata illa billah gawe gedung siji. Nek sampean sedina maca ping 100. Nek umure sampan 100, sampan bayangke. Dadi gedunge iku pirang iki. Ya, ora trimo ewon jutaan kene. Iki geke wong siji. Oh niki. Wal baqiyatus shalihat kanggo tandingan al malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Urip nang donya sing dienggo banggaan wis iku tok, bondo, anak lanang iku tok. Bondo termasuk kendaraan iku. Kendaraan anu piro? Sing mersi 80. Sing mersi 80. Ngoten niku mboten ditumpaki kabeh, mboten. Ora ana montor 80 ditumpaki wong siji wong enak dhuwur ya. Kaya sirkus. Mboten enten. Sampeyan pelajari niku sampeyan. Niki kanggo nekan lan nahan hawa nafsu. Nafsu kula, nafsu jenengan sampeyan tahan dhewe. Jadi mobil pirang-pirang ku tidak tahu ditumpaki juragan. Itu ada juragan di pabrik gede, truk pirang-pirang. Saya numpak sopir. Kadang-kadang marani karyawan ana buruh iku. Oh, sing supire sing linggih ngarep wedok-wedok. Wah, sempat supire kok wadilah. Jadi truk supir. Ora tekan juragan lah ming teken-tekenan tok. Lah nek sampean kepengin dadi juragan gampang ra. Bis kafe ku teken gawe sampean. Ngoten mawon. Teken nek ngene buku ngoten mawon. Lah padha mawon sih. Ha kono ya diteken tok kok. Ora ana juragan. Aku sesuk tak numpak truk sing ah, ora ana ngoten ku dudu juragan malah. Wis ku diwena sopir. Padha karo diwena niku. Jadi namung hiasan nih loh. Nah, niki sampean pelajari zina hiasan, pantes-pantesan hiasan. Rasane nafsu jenengan niki mboten anu. Dadi nek ana wong sampean krungu, dite pira 8 triliun. Lah sampean nek nulis temboke sampean ra 8 to. Diteken iki gege sampean tanda tangan ngisor. Mboten anu. Niki temenan kula niki ngomong tenan. Ora ana wong sugih nggawa dhuwit triliun-triliunan mboten enten. Payah niku. Bisa dirampok. Niki. Dadi dhuwit yang disimpen. Disimpen. Nah, gampang mawon sampean tekenan angka terus dikek lemari direken dhuwit ngoten mawon. Alah apa? Niki mangke rak sampean nafsune kan mboten pati apa jenengane aja pati ketamakan ngono lho kenggrangsangen nafsune wis ngono iku ngeten niku basa Quran donya ku ngene iki awake maca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah akbar nanem swarga oh mulane kepenak nih di ngamalake
sing penting mbok ampun mayoke tiyang sanes. Ampun dienggo poyok-poyokan kanggo ngoreksi awake dhewe-dhewe. Aja ngrungokno kowe ku, halah kowe dhewe ra ngono malah tukaran niku. Niku keliru niku kanggo awake. Badane nerangake donya kaya ngono, nerangake situasi akhirat. Iki hebate Al-Qur'an. Wa yauma nusayyirul jibala, critakna Muhammad. Wadzkur nalika ingsun Allah nglakokake gunung-gunung. Gunung kok mlaku ku piye? Mboten. Gununge dijor terus leduke mabur-mabur niki gunung mlaku. Niki pun kathah dicontoni gunung mlaku. Gunung sing cendek-cendek niku lumayan dijikoki diangkut karo truk niku gunung mlaku niku. Nggih didol niku, didol. Nah, iki gunung mlaku niku sampean dicontoni niku. Gunung sing didol. Wa taral ardha lan ningali sira al-adha ing bumi barizatan khali ngentak-ngentak. Di besok bumi niki tanaman ilang kabeh, ngentak-ngentak. Malah tengene Quran yaumatu baddalul ardu ghairal ardi, besok bumi diganti bumi sing putih ngentak-ngentak lir kadidene era lir kadidene selaka. Nek wis kaya ngono bumine ora ana aup-aupane, wa hasyarnahum lan giring ingsun Allah ing manusa sing mukmin sing ora mukmin bareng kiring. Falam nughadir mongko ora ninggalake ingsun Allah minhum saking manusa ahadan ing siji-siji kabeh mesti tergiring. Ladang sing kanggo giring namine mahsyar, tempat penggiringan. Lah sing digo giring neraka, geni neraka. Ora bakal ana wong mlayu mubeng. Angger mlayu malah kena geni. Terus do nglumpuk teng riku. Diterangake niki. Wa uridu lan padha disowanake sapa para manusa muslim sing ora muslim ala rabbika ing atase pangeranmu. Dadi kabeh sowan rene Allah saffan hale baris. Pengertian baris. Berkelompok. Sing wong mukmin, kelompok mukmin, sing ahli salat, kelompok ahli salat, sing ahli poso, kelompok ahli poso, sing zakat tetes, kelompok ahli zakat. Carane ngoten. Kelompok-kelompok. Wong ana sing wong Islam sing ahli togel, kumpul togel niku lho. Nggih. Ngono niki. Dadi wong Islam ya ana sing togel bareng. Nah kono besok kelompok togel musuh togel bareng. Safah berbaris. Padha kare sampeyan nek ana 17 Agustus baris nika. Tentara, angkatan darat, angkatan laut, AU angkatan udara, kepolisian, terus pramuka, macam-macam angkatan niku. Berbaris. Lah diterangake. Laqad ji'tumuna sayakti temen do nekani sira kabeh do suwan sira kabeh nak ing ingsun Allah. Kowe bakal sowan ring ingsun. Kama khalaqnakum kaya leni tahake ingsun ing sira kabeh awwala marratin ing dalam kawitane ambalan. Besok keadaanmu padha karo nalika kuwe lakek lahir. Piye tegese? Udo kabeh, ora ana wong nganggo sandangan. Dadi benjing sowan ringane ngasane Allah udo udo. Yo kalup. Mboten sunatan, mboten kalup. Niki. Iki lafale trimo ngoten, kama khalaqnakum awwala marrah. Kowe besok sowan ning aku padha karo nalika kowe bayi ngene iko. Dudu. Nalika Kanjeng Nabi maca ayat terus ngawi penjelasan, lha Bu Aisyah niku wong wedok. Isin. Nah, isin niku wong wedok niku praupane ditutupi kudung. Nah, isin. Berarti muni udo. Kanjeng Nabi ngendika, "Aisyah, besok ora ana wong ngurusi ngono-ngono iku." Ora mikirna ngono. Ora ana wong ngurusi ngono-ngono iku. Niki. Balza'amtum bali nono-nyono sira kabeh allan naj'ala lakum mau'ida, yen to ora bakal ndadekake ingsun
lakum kanggo sira kabeh manusa mau idan ing janji anane Ba'as. Kowe do ngira-ngira gak mungkin wong mati te urip neh. Omonganmu nyanamu ngono, tapi nyatane temenan. Nek wis kaya ngono wau di Alkitab lan dipasang apa buku catatan. Fataral mukjirimina mongko ningali sira ing para wong sing kafir-kafir musyfikin hale padha miris. Mimma saking barang fi kang kacatet nongone buku catatan. Wayaquluna do ngucap wong kafir. Buku catatan iki sing wong mukmin nampa tangan tengen, wong kafir tangan kiwa. Wong mukmin nalika nampa buku catatan do gembira, bungah. Yo tau salah sithik-sithik ning bungah. Kene ngaji, salat. Yo tau ngantuk sithik-sithik ora apa-apa yo niku. Bungahe ra mekakat. Lah sing wong kafir. Ya wailatana du. Mendah nio. Ciloko kita. Ya wailatana ciloko kita. Malihat alkitab utai apa iku kedua iki catatan layu. Hodiru khali orang ninggalake apa catatan sogirotan ing dosa cile. Walakabirotan lan orang ninggalake dosa gede. Illa aksoha kejabu nyatet apa buku iki ha ing dosa. Catatan kok teliti nih kaya ngene. Aku tahu jiko. Jeruk pecel bengi-bengi katok niki. Jikuk jeruk pecel bengi-bengi. Aku tahu ngoret-ngoret temboke wong. Lho kok ana kene? Niki. Catetane komplit. Isih wong kafir-kafir. Susah. Wa wajadulan padha nemu sapa para manusa maing barang amilu kang padha nglakoni sapa manusa hadira hale ditekake, didengke, dicatet. Hadiro khali catetan wis wala yadzlimu rabbuka ahadalan orang aningaya sapa pangeranmu ahadan ing salah suwiji. Allah ora tahu zalim, pengertian zalim ora tahu nyateti sing salah, ora bakal Allah niksa manusa sing tanpa dosa lan ora ana ganjaran kok dikurangi mboten enten. Wala yadzlimu rabbuka ahada. Tapi sing dolim siapa? Manusane. Manusia sing dolim. Allah ora pernah dolim. Lana otak ayatnya teniki, kita berdoa. Mugi-mugi kita sedaya sak keluarga kita. Dibimbing paringi hidayah taufik dening Allah subhanahu wa ta'ala. Saged nindakake ngamal sing diridoni. Benjang menanti pungkasi pinaringan husnul khotimah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amah mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu. كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت نفسك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى صحبه صلاة تعدل صلوات المصلين عليه اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.